Mas. Ayo Rene ta. Ah, oh ta bingisan rindu ta. Maju wa ta. Duet karo milih. Mas nyapur to apa mas iku to? Milih ayo. Ya monggo bingisan rindu spesialnya buat bapak sing awer ya ndak ya. Ayo nduk. Dadi candak topo nyaprut. Wes milih. Aja aku aja karo to ora ngatasi kowe nduk. Nek karo nyaprut kekilien nduk. Kotamu sekian lama ku menunggu lampu jalan membawa langkahku mencarimu di manakah kau kasihku di manakah kau berada. Di manakah kau kasihku? Kamu di mana? Tapi belum ke sini. Thank you.
Oke, chemistry ini kurang jos ya, Dok ya. Tembang terakhir ya, Nak ya. Bajak kakek Bapak E monggo katuran jaran-jaran. Nah, minggaipun sambal kemangi. Iki tembang terakhir diaturi tembang Jawa ya, Nak ya. Karo ngeranti momongane monggo Bapak Mas Anan monggo. Di ayo Mas. Ya bapak-bapak, ini tembang terakhir karena nanti ngomong aneh ya mak ya. Diaturi spesialnya kocek kagem Mbah Kakung, bapak Pak Mun ya mak ya. Sugeng midang atakan jarandur jaibongan minggaipun sambil kemangi. Monggo mbok sinden. Nah, ngiler-ngiler yuk kakak, yuk. Lilir. Ayo ti, kangkus, tikus, kok tikus lah dong, yuk monggo. Jaran dor, jaran goyang, dah, gak pakai aku lah jaran dor tambah, masuk jaran goyang, jaran goyang sih, ya, ini mungkin gak terakhir gak. Saya wonten waktune Bu ayo monggo jaran dor rumiyin nggih Bu ngaturi permintaan kagem tuan rumah lho monggo jaran dor minggaipun sambil kemangi monggo Bapak kodane jaran dor jaran goyang ditayepno kodhe api lho. Oh,
bapaknya Pak Mun ya nak ya. Mbak Kakung sampai diaturi jarak-jarak nak. Jarangnya bisa nandek. Apa mbak? Jarang-jarangnya orang anak. Bonus nge. Jarang goyang bonus nge. Nge. Kalau jika ke jarang goyang. Iya mbak gak. Ayo wi, jarang goyang wi. Arene wi. Ya saldo yang terakhir ini bonus spesialnya buat Mbak Kusing cowantik coy. Iya coy. Kembali ikut aja langsung sama Mbak, saya putih cinta. Pajar-pajar rendok rendok sipit toh rendok sipit ini efek di awan mang lo akan nangis di awan mang dok lo kok bingung kok iso tapi iya, nanyanya aku boleh tombol iki ya, omenya ini rumah tokno kok dok. Malah kan sebenernya durung mari-mari lho. Lah
ngene iki terus piye ngene iki. Ya sing kuat sing sabar ya Ndok, menawa iki wis takdirmu. Takdir Ilahi. Wis saka rumangsaku iki kira ya wis resi dhewe. Lah nyatane kok urung iso nemokno ya Nduk ya. Ngene iki piye ya? Ndonga wae Nduk menawa nek iso entuk tombo Nduk. Tak jalo. Memang aku iki melu ndongake Kakang Wirasaba. Heeh. Kok iki arep entuk tombo yang mari ya. Amin. Ndonga kabeh ya Nduk ya. Heeh. Muka-muka nang mari dang tok tombo biar seger kuwarasan meneh kumpul dak ngono ah kayak kangen nene kumpul-kumpul wong loro jagongan wong roro roro lho iki mang aku dak golek tombo ando gandeng aku golek tombo keselan dadi iki cingkrak-cingkrak leren karo nglipur ati nduk. Lah nangis kok kue nyusul kok randang teko-teko rene iku lho mang Ndok tak tenteni. Mburi iki mang ngrungokke kok Le. Ngrungokno karo gayer ya Ndok. Wek. Ora liya ya iki momonganku jentik manis sing ayu dhewe blengak dhewe.